Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo anak-anakku kelas 8A nganti 8I sing banget tak tresnani. Piye kabare? Sehat kabeh to? Panyune burina mangkono. Muga-muga kita tansah ginanjar wilujeng kalis ing samrikala kapalingan dening Gusti kasarasan lan karaharjan. Anak-anakku, dina iki tanggal 4 Agustus kaya sing wis diaturke Burina minggu kepungkur, Burina arep paring wangsulan pitakon-pitakon sing wis mbok garap utawa sing dikumpulke, yaiku halaman utawa kaca 7 nganti kaca 10. Nanging bocah-bocah, jawaban pitakonan kang wis mbok garap iku Burina share ana ing grup. Mangko diteliti siji mbaka siji. Jawabanmu sing durung bener tulung dibenerke. Kanggo apa to bocah-bocah? Kanggo persiapan ulangan harian. Sak sampunipun nyocokaken lajeng dipun lajengaken nyinau bab legenda dumadine Candhi Loro Jonggrang wonten ing buku pegangan siswa dipun bikak kaca 11 halaman 14. Candhi Loro Jonggrang menika dipun waos kaya biasane dipun tulis tembung-tembung sing kagolong angel, dipun tegesi. Pindah malih, sakwise legenda dumadine Candhi Loro Jonggrang diwaos, dipun padosi tembung-tembung ingkang angel, ditulis, dipun tegesaken. Lajeng pitakonan ingkang acacah 2 diwangsuli dikempalaken lewat grup tanggal pinten menika tanggal sekawan Burina tenggo ngantos tanggal 6 sore. Ngaten sampun cetha. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap jaga prokes. Salam sehat.